Leh. Ayo. Wah iya. Wah iya. Ayo. Apa ya? Boleh. Iya. Ya. Woi. Woi. Oh. Woi. Woi. Oh. Hey. Ya. Woi. As. Woi. Ayo. Ya. Ya. Hey. Oh. Woi. Ya. Woi. Woi. Yo. Ayo. Woi. Ayo. Woi. Oh. Woi. Oh. Woi. As. Ayo. Woi. Oh. Hey. Oi. Woi. As. Woi. Oh. Hey. Woi. Hey. Ai. Woi. Oh. Hey. Oh. Yo. Oh. Hey. Ha. Woi. Oh. Woi. Ayo. Oh. Ayo. Woi. Oh. La. Hey. Oh. Oi. Ayo. Ora apa-apa. Arah pengen aku jaya. Wah. Ya. Woi. Oh. Hey. Oh. Hey. Ayo. Ya. Oi. Oh. Hey. Ayo. Oh. Hey. Ayo. Oi. Oh. Oi. Oh. Oi. Oh. Ayo. Oi. Oi. Ayo. Oi. Oh. Oi. Oh. Oi. Aduh, rambut gue dapat. Rapopo. Oi. Ya. Ayo ketek. Tanda cahaya. Oi.
jaran kore jarane mlayu ngidul sing goyah bocah gundul kalor ngidul mawa kentul. Yo kalem coy kalem. Suarane kumoro, suara apa tarupo, bedhe piring, was mangukung, samya sesenderan, saya rangorahan, saka prajurit menuju palagan. Holopis kontol baris, holopis kontol baris, holopis holopis kontol baris, holopis kontol baris. Suarane kumuro, suara apa tarupo, bedhe piring, was mangukung, samya sesenderan, saya rangorahan, saka prajurit nuju palagan. Holopis holopis kontol baris, holopis kontol baris, holopis holopis kontol baris, holopis kontol baris. Ya wes iki dadi ya. Injih sakmenika babak kaping sekawan nggih Mas. Nggih Pak nggih. Babak kaping sekawan menika babak pungkasan. Bapak pungkasan ya. Injih babak kakung saking Waraga Karya Budaya. Ya, ya. Iki maksudmu piye Mas? Kok kowe iki ora melu gulung-gulung iki piye Mas? Ora kemanan hantu ngomong. Ora kemanan demit. Oh, ngono. Oh, tengene sing sundukan. Ono ya penari ojo ono suduken. Wah, iya. Nggih, mangga Mas. Dipun winangani menapa? Segara madu. Segara madu coy. Ini sasaran. Yo, Mbak Glorio, segara madu, Pak yo. Se. Aku ndak malah bubar kabeh ngono iku. Ya, Yo, sing sareh. Kose. Dikondisikan dulu monggo. Nggih. Sabar, Mbah. Iki Sabar ya. Sabar subur. Sabari. Masih bersama YouTube Indonesia loh ini. Wah, YouTube kondang semua nih. Iya, niki
Yo nang dadap. Ngaturaken aku ngapunten. Tadi. Aku dadi lho nek tak Aku ngonoke kok. tupani Demitra. Yen kelingan marang sliramu wong bagel. Kaya rindu rejet jroning hatiku. Zaman biyen-biyene aku katon apa saiki ne aku iki katon apa Desa mono sliramu nate prasetyo. Prasetyo. Susah dilakoni kadhelila. Mula aku ra ngira yen sliramu citra tinggal krama milih karo liya-liya. kancane iki mau salahe sapa kok nganti sliramu medhotake tresna ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso Duh wong ayu mung waleku mring sliramu. Aja teka welas putra putrimu. aku ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa Yo musik. yen kelingan marang sliramu wong ayu adya rino cet-cet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon masih bersama iki ne aku iki katon apa Semono sliramu nate prasetyo. Susah dilakoni kanthi lila. mula aku ora ngira kowe bakal citra iya milih karo kang kuwasa Jancane iki mau salahe
Heeh. Ngaturaken sugeng rawuh, Mbah. Nggih. Monggo. Jumeneng, Mbah. Mbah, jumeneng mriki, Mbah. Mriki, Mbah. Mriki, Mbah, mriki, Mbah. Nggih, nggih, alon mawon nggih. Monggo. Iya, 1 2 1 2 nggih. Heeh, kenalan. Nggih, asmane sinten, Mbah? Oh, nggih, heeh, ngaturaken sugeng nggih. Nggih, aduh, Mbah pinter. Wah, ora Kok ya ngono kuwi to ya? Ora ngono kuwi ya. Pripun to, Pak? Pripun to, Mbah? Heeh. Eh? Iya. Aduh. aku ya gelem, Bu. baguse. Bu, aku Ya ya gelem, apa Bu. sih, Rek? Iki anake Alah, sapa? ya ampun. Aduh. Heeh. Iya. Heeh. Heeh. Mbah, niki kagem nggih kula angsal mboten? Angsal. Heeh. Nggih, Mbah. Gak iya, Le. Mbah, koncone tidak jojogetan ya, Mbah? Heeh, mono suka seneng-seneng. Wah. Diunceki, Mbah. Agak piye kuwi? Mbah, joget kali kula nggih, Mbah. Wis, heeh. Joget kali kula nggih, Mbah. Monggo ketho 3 kanca-kanca. Monggo diaturke napa, Mbak? Wangi sepi sunyo ruri ayamku rasa berbeda netra kapan ku marah sliramu ingin nyawa Soriane esambu Suwa ababingo Bojoku Tetepi impianku Urip tresno Yitra karo sliramu Saya dene rasa tresno uga sliramu kana citra ayo Ala katir-katir, ala katir-katir, saga penak, keri-keri, ayo mas. Ya. Wangi sepi sunyori yen panggil
Ya. Ya tarik ya. Wes iki. Iya. Sok. Ayo budak sore. Ayo kanca do eling